Muarto sangat pat kondisimu suatu dipaduka mas pada aku menika wancinipun sampun suruping Surya Gusti kulaturi paduka monggo kulderekaken kondur Gusti menapa to boten mesakaken dateng ke putra Gusti sampun ngendelke kula kados mekaten kondur kemawon to Gusti Ayu Gusti menawi to kula dipun keparengaken matur supaya enggal kondur wekdal menika putra-putra paduka sanget metahaken paduka minangka kekiyatanipun Gusti kondur sak menika karena sudah mati Ratu. Diagunging pangaksami sampun paduka kalentu ing panampi. Bila anggen kula suwun wonten ngarsa paduka menika tebih saking pangintenipun Ibu Ratu. Kula mboten nedya makempal kalian Pandhawa. Ananging karena badhe atur pawarta bilih kula badhe manjing ing Bharatayuda bebela dhateng Duryudana. Ternyatane keprungu sora anggota ing prajurit nanging lamun iso ndak nyongki dikaya ngopo tok sumbering kaluputan dumunung haneng ponipun Ibu Ratu gelar sajak siro ranungko nanging jroning batinmu mesti bisa rasakake katresnan marang ponipun kowe karno anakku Pandhawa kaya diadimu sampun Ibu Ratu mboten wonten ginanipun ngrumpaka ing bab perkawis menika anggonku kumajelu kaslakan rangku lungayam pokoke kepengin jaluk pangapura karno Boten wonten ingkang tepat Ibu Ratu.
nate mireng setunggaling dedungingan. Dedungingan bilih wonten setunggaling ibu ingkang pinisahaken katresnan kalian putranipun. Kuwi sira lan ibumu iki kirang wekasan jejabang kalawau dipun kenteraken wonten bengawan. Jejabang dipun kenteraken wonten jejab bengawan. Wiwit duk rikala semanten bayi ingkang sampun keli kula wau sanes anakipun sinten-sinten. Bayi kula wau sampun dados anak ing jagat surat. Om. Soekarno ketah netepi janji lan prasetyo duk penguni prasetyo kula. Kula badhe bebela dhateng Duryudana ngantos wutah getih kula ingkang pungkasan. Muga-muga putraku tansah pinayungan karahayu. Nadyan ing tata gelar kula badhe ayun-ayunan kalian Pandhawa nanging telenging batos kula. Kula namung nyuwun mugi kula mboten dados hangujiwani dhateng paduka. Thank you.
haus datang harmoni. Datang sesepuhku, ingkang kataipun kulo mekten, dalah kulo undi-undi. Boten mentolo raos manah, menawi to kulo kedah, ayun-ayunan kalian kakang namung mopo merawat. Maksih kabondo dening panjenengan. Yen to karo wong liya sedhiteko midono nanging karo kaluwarga siadi nurah mentolo. Yen to patrapmu kaya manggung banjur besok kapan timbule ngadil yai Koko Prabu. Menawi ing sajroning paita kakang karo ngantos pejah kados pundi tatap badhe akarya graing penggalih para pinisep paitaipun menapa Pandhawa golek kamenangan ananging amung ning saraging para sesepuh Koko Prabu malah keporo jeneng sira jumeneng aja nglumpur kaya bocah kuat. Kyai Janok Senopati ning Kurawa wis ngenteni sedhi ning palagan. Lan sepisan man antep nora samuyah. Dimen perang kaping 14 iki bisa dadi kembanging Kurusetra ya.